Mendang suaran Wilujeng dalu selamat malam Cak Yudo. Wilujeng dalu becange Buli Mbok. Wah. Yeah. Alhamdulillah niki saged sowan wonten ing pundi Pak? Mangun Reksa. Mangun Reksa Tambak Rama. Tambak Rama Kabupaten Pati. Nggih. Wonten dalipun Bapak Karsono. Alias Pak Dul. Lah iya. Sarimbit Budul. Mak Dul. Nggih. Alhamdulillah saestu dugi mriki dandan teng daleme Pak Maduri. Ngono. Sak pernane jajan ditokne kabeh. Oh iya. Ketoke kurang bodho. Ora kok. Ora, anyar-anyar iki. Enek baper, enek astor, kacang atum komplit kok. Untung ora enek polisi. Kok iso? Konangan polisi Pak Maduri dicekel. Kok iso? Lah nek jajan ngapusi ya. Kok iso ngapusi? Ha ning lodong tulisane kongguan bareng tak butak lah kok rengginan. Oh, pancen sing populer iki rengginan adae kongguan. Lah niku kan menipu to niku. Tapi nggih alhamdulillah dugi mriki. Jane nuwun pangapunten Mas Igit. Niki teng Kabupaten Pati wonten acara halal bihalal. Tapi kula tetep sowan teng daleme Pak Karsono. Wah luar biasa. Mergo wis bacot saguh ning kene. Mboten. Lah ngopo? Ana gak diundang ya aku. Ditanggap mriki yo perjalanan king dalem Ngawi. Saking Ngawi. Ngliwati pun mudi. Dalem lewate pundi wong Ngawi kan kene? Oh Ngawi liwat Sragen kula. Oh. Ngawi Sragen Purwodadi bablas wonten Pati mriki mampir ning alun-alun mangan sego gandul. Alun-alun ngendi? Alun-alun Pati. Ku kadoan kowe to. Tapi nggih berarti. Oh. Berarti aku keliru niku wau. Dalane. Nggih. Banyak kok suwi men. Mubeng-mubeng dalane kaya obat nyamuk kok. Tapi alhamdulillah saged dugi mriki. Iya. Dalamnya Pak Karsono. Mau murid ini kesusunan mergoku wengen ini rumah ono tamu. Nggih. Wah supaya kurang takon ngebut banter sol. Supaya kurang sol. Nggih. Buaran yang dalan yang tengah dalan ono wit. Ini pun Pak enten wit tabrak. Nggih Mas. Doang. Mas ya Allah supirnya sampean pripun enek wit tak ditabrak mobilnya sampean rusak. Loh ya orang mobil dalan kok. Lah enten wit diterak lho. Wit bayem cilik kamu. Bayem malah bayeme mbok dijisikne. Lah sampean pengalaman sopire sampean ngomongne. Niki wau kula dandan teng wingking Pak hebat Mas. Lah piye to? Wedhus lak akeh. Heeh. Lah kula kebelet pipis. Kula pas pipis lha kok wedhus mundur-mundur ngoten. Akhire nyenggol nggekku terus mbuh esuk dadine kaya apa kan. Sapi nggih tesih kathah daerah mliki. Akeh lho. Sapi niku kewan sing paling ikhlas lho. Kok iso sapi kewan sing paling ikhlas sebabe? Sapi perah niku kewan sing paling ikhlas. Kok iso? Lah diperesi susune bendino gak njaluk dirabi lho. Lah jan nek menungso diperesi susune ora yo remuk. Oh iya. Ora ngalahne nek sampean karo sapi.
Iku paling ikhlas. Paling ikhlas. Ana apa melih? Dalu punika kagungan kersa kan mantu. Mantu. Nikah utawi kawin? Kawin. Nikah kali kawin niku benten. Duh, padha to. Benten. Bedane nggo napa? Nikah niku hurufe NIKAH. Ya. Naib izinkan keluarga akan harmonis. Wow. Nikah naib izinkan keluarga akan harmonis. Kawin. Apa? KAWIN. Iya. Kerep awor wegah izin naib. Alias kumpul kebo. Niku penting niku. Walaupun wong nek sudah menikah akhirnya menjadi suami istri, apakah suami? Apa itu dok? SUAMI, segala usaha untuk anak maupun istri. Ya pinter. Dah pondok oi. Iya. Pondok pesantren? Pondok bersalin. Di pesantren kok iso. Istri, ISTRI. Ingatkan suami tetap rajin ibadah. Wow. Hidup dilandasi dengan cinta, CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Wow. Hidup tanpa cinta bagaikan sayur tanpa garam. Wow. Cinta tanpa pernikahan bagaikan langit tak berbintang. Wow. Cinta tanpa cipoan bagaikan numpak becak gak katoan. Isis ngeten nasi. Wong niku sing penting niku nuwun apa to Mas? Wong nikah, wong kawin niku kan dasaripun kan cinta. Cinta asmara. Mboten kata, mboten kes napa menika ndongake kagem temanten, mugi dados keluarga sing sakinah, mawaddah lan barokah. Niku sing penting. Tukar padu niku wis ora jamane. Sing penting guyub rukun. Persatuan dan kesatuan kudu dijogo. Wong tresno menika modal utamanya adalah ikhlas. Ikhlas. Al ikhlasu ruhul ibadah. Wong ikhlas niku roe wong ibadah. Ya roh wae. Lho kula eh. Lah nek sampean kalih kula nek masalah ikhlas ya jek ikhlas aku no kalih sampean. Ya percaya kowe contone kok sampean kula kula bedheki misalkan nggih. Misale dina Jumat. Heeh. Sampean budal Jumatan. Melaku jarak 100 meter jelalah sapine sampean kucul. Yeah. Apa yang kamu lakukan? Balik ngoyak sapiku. Telat Jumatane gak entuk pahala. Iya. Tetep mangkat Jumatan. Sapine ngebyong tanduran seneni tanggane dosa. Ya ada pertanyaanmu lho. Lah nggih. Lah nek umpama kowe pi arep budal Jumatan, nggih sapimu jelalah kucul. Heh. Kowe terus piye? Tetap budal Jumatan. Duh, sapimu rusak tanduran tanggane. Sapine sapa? Sapimu. Aku ora duwe sapi kok. Aku kok duwe sapi. Sorry aku. Lah sampean yo ngono ora takon sik, ora duwe sapi yo sampean kon duwe sapi lho. Wong kalah sampean iku nek karo aku. Bleger sampean dalang percaya sapa to Ki Sigit Arianto dalang kondang saka Rembang. Tapi nek masalah intelektual, masalah IQ mboten kalah kula. Lho. Masalah lho pripun sampean? Lah sampean kula bedheki napa saged? Coba bedheki. Ireng lonjong dawa manggone ning selakanan. Wah, rusuh. Mboten rusuh iki. Iki mboten rusuh. Wegah. Mboten mungkin kula di streaming kok rusuh. Mboten mungkin kula rusuh. Lha sampean mawon sing pikirane NNX. Lha mboten rusuh. Lah jawabane apa kuwi? Ireng. Heeh. Lonjong. Lonjong dawa manggone ning selakanan. Apa? Rim becak. Ya ora. Enten ya. Iya. Dene tak kon hebat. Bumi iki kok ketok goblok men to. Maring musuhe kula sampean dadine gak terus sampean nopo bedhekan nopo jajan. Lha lha aku iki ketakon bedhekan. Kuwi tak bedheke mesti ya ora iso jawab. Lho kecil no kula. Nek aku nganggo bedhekane secara logika. Oke, secara logika juga bisa. Ilmu matematika agama-agamaan wae. Siap. Ada sungai lebarnya 4 meter. Ada kata melompat satu lompatan 1 meter. Iya. Berapa kali kata melompat untuk menyeberangi sungai tersebut? 4 kali karena 1 kali lompatan 1 meter. 4 meter berarti 4 kali. Allah.
Dowo njawabe salah. Ilmiah lho niki. Sungai lebarnya 4 meter. 4 meter. Ada katak melompat satu lompatan 1 meter. Iya. Berapa kali katak melompat untuk menyeberangi sungai? 4. Wah. Karena jawab wawo sampean ngono kok ngaku intelektuale dhuwur. Lah nek sampean saiki tak bedheki genti. Bedhek ana. Kali 4 meter. Iya. Ada katak satu kali lompatan 1 meter. Butuh berapa kali lompatan katak? Satu kali lompatan. Lho, lah sing 3 meter. Ngelangi. Lompat 1 meter sing 3 ngelangi. Lompat 1 meter melangi. Sing 3 meter. Solo rasa kon lompat-lompat. Sing penting harus tekan seberang kono. Ya apik niku tapi kunangan malaikat ya ditulis. Kok iso? Oh celuk. Mosake atak satu kali lompatan antara pertanyaan dan jawabannya tidak sesuai sampean. Ya sesuai wong katake iki tak amati guru ngono kuwi kok sampean roh kewan paling gede sak donya napa? Kewan paling gede gajah. Delike gajah ning ndi? Ning awas. Ah kesik kathah teng Lampung, gone ra gajah akeh gajah. Ning jero guwa. Salah. Gajah ning hutan sing guwa jero hutan. Cek akeh. Ning kebun binatang. Salah cah cilik-cilik bayar 10.000 dijak foto. Guwa. Salah. Hutan. Salah. Kebun binatang. Wis au. Guwa. Balik-balike. Lah opo e? Gajah dilike ning ndi? Gajah niku dilike teng omahe Pak Dul. Loh, ngawur ngene omongan ditata lho. Kula tata niki. Ora mungkin kok gajah dilike ning Pak Dul ora mungkin. Sampeyan nate teng daleme Pak Dul. Nau tau? Ero gajah. Ora. Lah kuwi dilik. Gajah dilik lho. Sampeyan ora ngerti kok marai. Oh, sampeyan ngerti apal gajah berarti. Apal lho kula. Upamane ya. Apa? Ono anak gajahnya jenenge apa? Bleduk. Bleduk. Upamane misahke antarane bleduk karo wong tuane supaya tidak apa untuk perkembangbiakan yang sehat, otomatis antara gajah cilik karo gajah gede dipisah. Dipisahne. Carane misahne gajah gede karo gajah cilik. Gajah cilik tumpak motor. Salah. Kancane akeh kancane. Gajah gede anu dijelek kandang. Gajah gede dijelek kandang anake sing cilik. Mami aku ikut mami. Gajah cilik. Di lebone mobil. Wah, gajah gede terus nendang mobile mogar. Mboten sakit ten Mas nek ngoten carane. Carane misah. Pripun carane misahne gajah gede kali gajah cilik? Gajah gede karo gajah cilik carane dipisahke gampang. Pripun? Digolekke ayakan kae, gede karo cilik ditumpange terus diayaki. Sek. Sing cilik jigrok, sing gede sing ning dhuwur ayakan gajah. Gajah ora tau muli kowe kok. Dadi sing ning dhuwur gede, sing ceglok cilik. Cilik. Tapi dia yang masuk akal. Iya, ini bisa ke. Toko yang paling gede sak pati napa? Matahari. Kurang gede. Supermarket. Kurang gede. Ada. Ada halah. Kurang gede. Rus. Wah, kurang gede Mas. Ramayana. Mahabharata. Film. Kurang gede. Ya toko apa sing paling gede di wisak pati? Toko sing dodol ayaan gajah. Gede niku. Lagi dodol 5 toko ini gede rana. Pak Estu. Tak bedai. Maka. Wong sing paling goblok sak pati apa? Wong sing ora sekolah. Ah. Wong sing blokan. Ah. Wong blok. Wong sing. Wes apa? Wong sing paling goblok sak donya no. Sing percaya ana toko sing dodol ayakan gajah. Kuwi wong sing paling goblok dhewe. Ora eneng toko dodol ayakan gajah. Nek nganti percaya berarti wong iki goblok. Lah sampean percaya? Aku ora kok. Aku ya ora. Lah sing percaya sapa? Kowe jare. Aku percaya saiki kok. Berarti goblokku saiki. Lah sampean tak bedhek. Heeh. Ini pati. Pati. Ini kan alas tesik kata. Hmm.
kula pas liwat mau numpak mobil jelalah enak ketek mas. Enak ketek dolanan karo anake. Anak ketek nyabrang ratan ditabrak truk. Yes, anak ketek mati. Kira-kira pake nesu. Bapake nesu nang sini ngerti anake jadi korban kecelakaan iki mesti bapake nesu muntap. Sabar, sabar, sabar mas, sabar. Kok sabar? Sabar maksudnya? Kalau kan cerita toh. Anak enek ketek karo anake dolanan, anak ketek nyabrang, anak ketek tabrak truk mati. Lah kira-kira pake nesu. Nesu mesti kuwi. Sabar, sabar. Sabar, Pak. Sabar. Wah, semalik. Aku mau padahal bapaknya ketek dulu ya. Masih ngomong sama dah sama bapaknya ketek apa, Bocan? Orang. Lah, kok nesu? Orang bapaknya ketek, orang nesu loh, sampean itu. Niki loh, bapak ibu sing lenggah loh, luar biasa. Samunipun Bapak Karsono. Niki kalau waktu di SMS kali Pak Karsono. Nji. Pengumuman untuk bapak-bapak ibu-ibu semuanya yang kerawuh dalu punikon, nuwun pangapunten sanget. Wonten pengumuman segedik. Dumateng bapak ibu ingkang sampun nampi senek utawi kerdusan. Iya. Mbok bilih mangke bungkus napa menika jajanipun sampun telas nyuwun pangapunten kanthi sanget bungkusipun sampun dipun buang rumiyin. Ana dhuwur prise. Awit wonten ngandhapipun kerdus menika wonten nomer ing mangke pungkasane ngadicara badhe dipun undi. Nggih. Hadiahe apa? Dhuwur prise. Jele itu kansen ya langsung dibuka jele terus gampang percaya lalu jele baru buka terus itai-itai dulu mau jele anggir enak durpres kok yang dikuai rumah saku kok ini gimawan tangan punten lho anu bucane awak ini penjenengannya Pak Karsono mene hiburan yang terlihatkan termasuk sodakoh rasa termasuk nyeneng ke wong akeh gawe seneng ke wong akeh betul sodakoh kamoko wong sing gelem sodakoh niku mesti cadangane suwargo wong sing gelem nyeneng ke wong akeh kanti lahir batin kanti ikhlas mesti mlebu suwargo nggih ta leres. Nah sampean dalu punika nenangnya wong akeh kan? Iya, insya Allah ya suarga nenangnya wong akeh? Iya, nenangnya wong akeh kamu wong sing gawe senengnya wong akeh tapi kudu ikhlas lillahi ta'ala iya niku jaminannya suarga suarga sampai ada lu punika nggih nenangnya wong akeh? Nenangnya wong akeh umpomo iya bengi niki sampean mayang sesuk gak bayaran ikhlas napa mboten? Ikhlas aku dok iya ikhlas lahir batin aku ora bayaran? Ora sinden karo yoga ala ikhlas. Lah aku barang wis ditransfer ya aku. Lunas. Transfer ora dijisine sampean diwas tak bedheke. Wong kok iso iki lho sinden sing pas iki kok ngadek kono mbak. Sing pundi? Sing saka biasa. Nek kula diantara mriki sing kula pilih tetep mriki. Kowe diam. Kiplah-kiplah kaya duduh. Duwe bojonemu penak Mas. Kok iso penak? Neng gok nisar iso dadi kasur Beja. Neng dhuwur iso dadi kemul miringan iso dadi guling keloni setengah jam neng sikil iso kram komplit niki sinden-sinden dengan warna baju kuning apakah arti kuning? Kuning apa kuning? Rumah kuo kan diwening pong ojo ngati keregetan marang jelantai kan maksud niki telisire clear ini abang abang artinya aku bangga bahwa malam hari ini bisa menghibur warga masyarakat di rumahnya Bapak Karsono kui godong rupane ijo ijo artinya iki lo jodohmu wis dadi jodohne antarane Pak Karsono karo Mas Sikit akhirnya menggelar pagelaran wayang kulit untuk menghibur warga masyarakat yang ada di sini ijo lane apa wis biru biru saking akeh para tamu mantene bingung golek nggon turu ireng ireng tegese iri dengki ora pareng wong aja sak kulino milik barang kang melok selak kesusu muluk wong urip aja nganti gregetan marang jelantai kanepson aduh jelantai kanepson seru niki seru iya apa halam leh sing angel pisan ungu ungu tegese urip aja mangu mangu kudu tetep tatak tutup tanggung jawab aja nganti gregetan marang jelantai kanepson jelantai kok katut terus ya lah niki tak kayak jelantai mas kuwi nggon lorek lorek lorek
Semelo marang Pang Mas Sani Gusti aja nganti diorek-orek marang rantai kan son iku Mas Ro angel ae yo angel apa meneh apa meneh sing ping ping ayo kemudian angel Mas nek ping oh yo nek ora iso takono dalan rembang ping itu tidak bahasa nasional berarti intelektualmu kurang adopsi dari bahasa luar Mas ping kuwi nek ora ngerti takon aku kalau sampean saged ping angel Mas ping masalah ping itu bahasa internasional sampean saged ping iso ping ping dongake temanten karone Mas Muhammad Abdul Karim dalam Mbak Rika muga-muga entuk rezeki ping akeh entuk rezeki ping akeh manten karone ping akeh rumangsamu sampean yo gotak-gatik matuk kok sampean iku nyuwun pangapunten lho dalam itu kan menguasai paling tidak basa ngoko, yeah. Basa kromo inggil yeah. Sampai kula bedhei saat ini apa? Basa kromo sakit sampean iso tak bedhei yeah. Bapak tangi turu terus mulek bapak wungu sare lajeng lah iso mulek lah ra pengalaman kok bapak tangi turu terus mulek nek kowe apa bapak tangi turu terus mulek bapak wungu sare lajeng nguntir sarira mulek iki nguntir sarira nguntir sarira kok ora nguntir dasmu sarwesu sampe lesu wae kok ora lesu mulek